Pancen napa dawuh kang supaya nek tumuju ana ing kraton Kediri. Lajeng wigatosipun Nanjihake galuh Candra Kirana ning Kediri. nyuwun sewu. Napa pancen panjenengan menika boten kula pawarta napa suda pirungon. Menawi panjenengan badhe ngayunaken kalian diajeng galuh Candra Kirana. Kula kinten sampun kasep jalaran galuh Candra Kirana wedal menika sampun kajuduaken kalian kadang anip kula Panji Inu Kertopati. Panji Kartolo, pancen aku wis kepungubab kabar kuwi nanging sumpahing Kanjeng Adipati Klana Sewandana iki dina kudu ngrebut ana ing galuh Candra Kirana. Upama ana sing dadi pepalang, Rawe-rawe rantos malang-malang ora ana liya aku sing prajurit saka Jenggala kae padha posabasen luwih becik sumingkir aja dadi palangku anggone kepengin boyo iku kumalungkung senajan toka Lindora bisa Marah kemami
Panji Kartolo minangka duta saka kraton Kartolo cabarke kon muarep boyong ananing Galuh Candrakirana merga Galuh Candrakirana bangkongku minangka dadi garwa yen sumpah prasetyamu pengen boyongi anane kadangku Galuh Candrakirana bakal tak longke sabtuhi nanging kabeh utama pitukon apa Waton Kartolo wis mati ana pengarepan ya jingan ya Bos, bisa. Bos, mati prajurit Sangat jauh dengaran. kepiye prajurit saka kraton Jepun Pangapunten ingkang kathah Gusti Pangeran. Sedaya para prajurit saking Jenggala menika sami popo. Jalaran menapa? Boten saged nandingi ridhanipun prajurit-prajurit saking Pudak Setegal. ora dadi boyong apa kanyatan Rono Swandana saiki wis tumekani pati tak jaluk ruangmu jangan bali ana ing Jenggala papan ke ana Pantusada Esta ayo mendaki